Atur giaran nuwun para kadang pamirsa sutresna budaya kagung wiwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang menika, keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan ingkang mawi era-eraan babat alas Glagah Wangi seri perangan Kasan Kusen Ngejowo.
Dalang sarta pedapuk katindakan Rokopas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto. Ewon dene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Saderenge pagelaran kita kawiwitan badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Adegan sepisan wonten Kadipaten Palembang. Hadipati Haryo Damar ing siang menika kawaragani Rokopas Andi Suratbin garwa Kadamsih kawaragani Mbak Ayu Sri Poncowati, Raden Kasan kawaragani Adimas Abi Rojali, Raden Kusen kawaragani Adimas Eko Pranoto. Ewon dene prajurit katindakan seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salesipun wonten ing alas Gelagah Wangi. Joko Wono kawaragani Adimas Abdul Sutopo, Joko Salam kawaragani Adimas Kipli Santoso. Ewon dene para brandal katindakan seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salesipun wonten ing Ngampel Dento. Sonan Bonang ingkang dipun paragani Rokomas Bagus Suyanto. Ewon dene Murtosiah kawaragani Nimas Diah Maharani. Kelir salesipun wonten ing Kraton Mojopait. Prabu Brawijaya siang menika kaparagani Rokopas Judek Prakoso. Patih Haryo Permodo kaparagani Rokopas Andi Prasetyo. Pangeran Buntoro kaparagani Adimas Beguk Wilianto. Jimayang Sekar kaparagani Nimas Menik Widyawati. Sonan Kalijogo isya menika kaparagani Rokopas Anom Suharyanto. Sonan Ngudung kaparagani Adimas Bagong Sutresno. Nyai Ngudung kaparagani Nimas Uut Sutriana. Ewon dene Wandan Sari isya menika kaparagani Nimas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun lipur trio Pelawa Wahyu Manggolo ingkang dipun tindakaken Cak Sendor, Adimas Rokim sarto Bapak Mogol. Ewon dene emban ingkang dipun tindakaken si Ciup Arum Somplak kabiyantu Siswak Indah Kalola. Menggah mengaten para kadang pamirsa Sutresna Budaya, para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika, kita sagotrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Busana sugeng amirsani. Nuwun nuwun nuwun.
monggo enggal-enggal dipun wiwiti anggenipun ulah Baghdades. Kaya ngono, tak jaluk sliramu sing ati-ati. Anggep ae pun kakang kuwi musuh. Kados ngaten. Kaya ngono. Bagus ya. Tanganku ketelinya Romo anggenipun gegladang. Aduh sakit Romo. Anggenipun gegladang kawas kasan tenanan Romo. Kok kaya ngono patrap? Pangapunten dalem kok. Kowe iki gegladen apa sengaja arep nyilakake kelawan kadangmu? Romo. Estu. Mboten wonten seratanipun wonten ing batos kula badhe miloro kaliyan Nyai Kusen. Goro Romo. Ya kene kok kowe selak. Romo kuwi ora milih mripate liyan. Romo kuwi ngerti dhewe. Kadangmu iki kadangmu sing kowe dilairake luwih dhisik. Kowe luwih dewasa tinimbang kadangmu. Ya kene. Gegladen kok ora lumrah sak gegladen kapara kok puntir tangane iki karepmu piye? Kula kinten Nyai Kusen. Kirang waspada Romo. Piye boten Romo? Kowe sing nglupuke kadangmu. Iya, mawon. Awit kula mboten sengaja. Estu mboten jinaraken kula miloro kaliyan Nyai Kusen. Ya kene seselak kowe, Kasan. Rom. Aja rumangsa kowe kuat. Aja rumangsa kowe jaduk. Aja rumangsa donya iki ora ana wong kuat wong kowe dhewe. Ayo, yen pancen kowe sekti, kowe jaduk iki Romo. Ayo, aku. Iki apa mungsun, Najan to kados pundi kula mboten badhe wani kali panjenengan. Piye? Kula mboten badhe wani kali panjenengan. Ya kene kowe seselak. Sak tenaning Rama kuwi ngerti. Tata glarae kowe ora wani kawan Rama nanging badhe. Sabar. Tangan kula sakit, Mo. Ya, Rama ngerti. Rama bisa ngrasake sepiro laraning tanganmu sing dipuntel kelawan kadangmu. Rapiro babar pisan. Jebul kowe ora tresna kelawan kadangmu si Kusen. Angging kula tresnani kaliyan Nyai Kusen pindhane tresnani diri kula pribadi. Karo. Nek kowe tresna kelawan kadangmu si Kusen. Nggonku gegladen ora kaya ngono cak-cakane, ora kaya ngene carane. Yen kadangmu sambat rasa lara kudune ditolong. Ora kok ngono. Ayo, yen kowe wani kelawan Rama, ayo. Boten. Yen kowe jajal kelawan Rama. Ora ngisor babar pisan. Kasan. Jebul kok kaya ngono. Kudune kowe iki nglontah kanthi becik kelawan kadangmu no. Saben kula ngartos. Mboten badhe kula ambali malih kok. Nggih. Mboten. Ora kok ambali meneh jalaran ing papan kene ana Rama. Yen engko ora kok nang kawan Rama, terus kedadiane kaya apa? Piye kok? Ampun, Mo. Sakit, Mo. Ya. Wis. Kadangmu tuwa sing rasta, babar pisan. Ora tresna kelawan kau tinggal. Ayo, bali nek tinggal Pak. Gini kok. Rama Haryo Damar anggone kula mentah kelawan putra-putra.
saben dina ditasio. Selagi kula wendah Yai Kusen bae. Rama Arya Damar tansah nyalahake kelawan aku. Kaya-kaya aku iki ora putra ana ing Palembang. Amun to aku ora putrane Rama Arya Damar. Aku putrane sapa? Ibu kula kesuwen ibu. Mas Kasan menika mboten tresno kalian kula, Bu. Ora nggih, Kang Mas tresno marang Sinamu pisan. Percaya marang Ibu. Rama sakit banget. Sawan toh putramu kedadian kaya ngene iki. Sakit mo. Mengko tak urutke. Aduh, Mo. Mbok menawi kemawon putra panjenengan Kasan kala mboten sengaja anggenipun gladi peperangan kalian putra panjenengan Kusen. Ya jingkadam sih. Nek sliramu sabelo kelawan Kasan kawis pas jalaran. Sliramu dadi wong tuwa kuwi ora adil. Bang Cinjen Bang Silatan. Kok kados Boten. Boten. Kula tresna kalian putra kekala kekalih. Kula mboten Mbang Silatan Mbang Cinjen. Kula tresna kalian Kasan ugi tresna kalian Kusen. Goro. Ki menapa goro Kang? Ya kene ora. Menika saestu kanthi lairan batin kula. Kula tresna kalian putra kula kekalih Kang Mas. Saben-saben putramu si Kasan kuwi luput. Mesti kok belani. Njaluk apa wae kok turuti. Mula ana tetembungan. Kugung tanggung kepomo ora sida ya putramu si Kasan kuwi. Nanging boten Ramadan. Kula tresna menika kanthi lairan batos kula. Mrenta Kasan nyuwun menapa kemawon kula turuti. Semanten ugi Kusen. Mrenta nyuwun menapa kemawon ugi kula sembadani. Sedaya kala mboten kula bedak-bedakaken Kang. Ya jeng. Ya kene. Kok kowe sih selak? Kula mboten Dadi wong tuwa kuwi sing jujur. Dadi wong tuwa kuwi sing adil. Kang Mas. Kula kedah matur menapa kalian panjenengan jalaran sekolah wau saestu. Kula tresna kalian putra kula kekalih menika lahir lan batin kula. Boten wonten ingkang kula mbancindir lan Mbak Silatan Kang Mas. Ya kene kok isih selak. Kok selak kados pundi to Kang Mas? Endah kuwi ditutit. Anapa? Endah menapa panjenengan badhe pangandika menapa Kang Mas? Mo, Bu, enten apa? Ora nggih ora ana apa-apa Kang nggih. Ora ana apa-apa, nggih, ora ana apa-apa. Yer, Nggih, Mo. Yusen, Jauh. Romo malas kelawan sliramu. Sliramu tak domo-domo. Besok dewasamu supaya dadi pawongan sing migunani tumrap bangsa lan negara. Mula sangka kuwi yen sliramu sih mapan ana ing Palembang kene,
mundak ora tentrem atimu. Kenging menapa Kanjeng Rama ngendika kados mekaten? Napa Kanjeng Rama menika sampun boten tresna kalian kula sakmah badhe nundung kula saking Palembang. Aja kleru penampa yo kowe. Rama tresna banget marang sliramu. Yen sliramu sih gegandengan kelawan Sikasan, atimu ora bakal tentrem mula. Aja wedi kangelan. Saiki kono sowan ana negara Majapahit ngaras padha Sun Prabu Brawijaya. Kula kedah tumuju wonten ing kraton Majapahit. Iya. Rama. Kula tasih betahaken panggala wentah panjenengan. Rama. Menawi kula mangkenipun jumbangkah tumuju wonten ing kraton Majapahit. Tartamtu Rama kalih Ibu rinten sodalu tansah migatosaken kalian Ger Gusti. atus pundi mangken. Aja kaya bocah cilik ya. Kabeh iku mau Rama menggalih besok mulyaning urip. Sowan ana kresna dalem Sun Prabu Brawijaya mengko sliramu matur yen kuwi putrane Harya Damat Bupati Palembang. Patutan kelawan Kadamsih. Nggih Rama. Menawi sedaya kelawa kangge mulyanipun urip kula benjang. Iya. Sinaosa awrat saklebete manah kula nilaraken Kadipaten Palembang. Nggih boten dados baya mengapa Rama. Nanging ingkang kula suwun Rama dalah Ibu ampun kendhat nyuwun marang kanugrahan Gusti. Iya. Mugi-mugi lampah kula tumuju wonten ing kraton Majapahit datan nemai rubeda. Dak suwunke marang panguasane Gusti Kang Maha Agung supaya kales selamat laku tumuju ana ing negara Majapahit. Pangestunipun. Ya Allah. Tenanipun kula mboten ngepenginaken menawi bepisahan kalih panjenengan nanging panjenengan mireng piyambak dawuhipun Kanjeng Rama kula kedah nilaraken Kadipaten Palembang. Rasane atine ibu kabut pepisahan marang sliramu iki. Ning kepiye maneh kabeh mau kanggo kamulyan. Ing kene ibu bakal ndedonga. Muga-muga kelakon apa sing dadi sendyaning atimu. Pangestune Ibu ingkang kula suwun. Banyu milih pangestunipun ibu. Kula nyuwun pamit Rama. Kula nyuwun pamit. Ibu kula ingkang suwun. Yo kene sliramu tumeka ning ngarepe. Tawang-tawang tangis sing kaya ngene. Apa nggih ono Kula mikir pengen tenang kalian panjenengan. Kados-kados kula gesang wonten ing Palembang. Mereka boten gadhahi tiyang sepuh. yo kene sliramu kondo sing kasar. Ing menapa? Kula matur kados katenap. Rama Harya Damat. Anggenipun tresnani putra-putranipun menika beda-bedaaken. Kula kados-kadosipun boten putranipun Rama Harya Damat. Boten titisipun Rama Harya Damat. Menawi kula gesang wonten ing Palembang kados-kados boten gadhahi tersebut. Boten wonten ginanipun kula gesang malih. Monggo panjenengan tampi pusaka kaligan menika panjenengan jojoaken wonten dada kula iki. Kaisanipun jalo pangapura. Yen to urip wonten Palembang kene ra rumangsa bagya mulya. Mila kati bener. Panjenengan keswalaka kalianku. Menapa estu kula boten titisipun Rama Harya Damat. Pancen kabeh kadang. Yen to kula ra titis dadi pati ayo
Marita. Lajeng sinten sejatosipun Sutarmo kula ingkang mukir jiwa raga kula iki? Sejatine sing mukir jiwa ragamu. Ora ana liya sesembahan ning Majapahit. Kang Mas Prabu Brawijaya. Lajeng kenging menapa? Kula mapan wonten ing negari Palembang. Jalaran kula semana aku dadi putri kuyungan ning Palembang. Kula kowe cemandha ning Palembang kene. Kasar. Yen to rumangsa kasiksa uripmu cemandha ning Palembang. Ing kene pun ibu wis ngilang. Ibu lilo. Yen to sliramu bakal ngaras padha nang ngarsane wong tuamu. Ana ngarsane Kang Mas Prabu Brawijaya. Menapa kula kedah kepisan kalian panjenengan? Pisan kanggo samentara. Ibu ora bisa yen kepisahan barang sliramu. Nanging kabeh mau kanggo kamulyan. Iki pun ibu bakal ilo, Ger. Menapa kados sekali? Kula tansah sendika menapa ing dados dawuh panjenengan. Ranti neluwe dhisik. Yen to sliramu suwan ana ngarsane Sinun Prabu Brawijaya. Nawala iki caoske marang Sinuwun Prabu Brawijaya. Matur. Yen nawala iki saka ibu kadang sing Kamu wis tak kedap. Sawetawis kula nyuwun pamit. hati-hati Tasya. Ibu kataku. Pilah panjenengan. Lan donga restu panjenengan ugi gangsal anggen tumuju wonten ing negari Majapahit. Ibu wis lilo. Lan ibu bakal ndedonga uga sliramu kalis ing sambikala. Tumuju ning praja Majapahit lan kelakon apa sing dadi sediane. Kula nyuwun pamit. Sing hati-hati, guys. Karya Basuki. Wis padha nglumpuk. Jane aku iki bingung. Bingung manggon. Rong dina kepungkur aku wis perintah karo kanca-kanca. Kepengin jarah rayah ning gone wong desa-desa. Kok sampean candhek. Iki jane piye? Gonku nyandhek mergo apa? Wong saka desa-desa iki wektu dina iki uripe wis melarat. Babar pisan ora duweni bondo donya. Pancen iya. Yen kowe nyagike pangan dadak ngenteni ana saudagar sing liwat ana ing papan iki. Iki babar pisan ora ana menungso sing wani liwat ning papan iki. Apa kelakon kowe lan aku kabeh kanca wangu mati kaluwen mergo ora ana pangan kanggo kowe lan aku? Mestine wae ngono. Mergo Kakang Jokowono karo Joko Salam. Iya. Jenenge iki wis kondang kaloko. Wiwit pucuking lor. Kakang Wono rajane Pati. Pucuke kulon.
Kakang Wono kondang nyolong sambarang apa wae. Nir. Ucok etan. Kulino numpaki prawan-prawan. Mestine wae ora bakal ana menungso sing wani liwat ana ing alas kene. Sak-sak kaya nyolwat. Apa? Dampak es. Singir, sita. Ayo. Kemarin merinding pula. Nanging pancen ora kleru kabeh kadang. Kuwi wis saka Palembang nganti tekan papan kene. Welan aku durung ketemu pawongan sing siji wae. Namangko aku uga ora ngerteni tlatah Mojopahit iki ana ing. Nanti kok anten royak-royak tengut niku. Nopo nek Salam. Kula apa Adiku juga salah. Iya. Iwas kebeneran ana menungso nitik sandang penganggone sarwa gumebyar. Kuwi Mas ora bakal kowe kelakon tumekane pati. Takonono. Gus. Iya. Sandanganmu gumebyar sapa sing dadi jenengmu? Menungso saka ngendi? Lamun kowe durung srawung lan tepung lawan aku, diwanuhke wae. Aku putra pengayoman saka Kadipaten Palembang, kang aran Raden Kusen. Putra saka Kadipaten Palembang. Ora kleru. Pas. Bali takon sapa kuwi? Aku Joko Salam. Kang sawiji Joko Wono. Joko Wono lan kowe Joko Salam. Iya. Sawise aku kandha bloko lamun tok aku putra pengayoman saka Palembang. Semune bungah sajroning atimu apa wigatimu? Kene apa ora? Aku pengen takon lan kowe karepmu apa nganti liwat ning papan iki. Tenane adoh saka jangkaku aku pengen tumuju ana ing kraton Mojopahit. Apa sekirane kowe ngerti tlatah Mojopahit mergo ana bab sing bakal tak andharke. Lamun to aku wis tumeka ana ing Mojopahit. Aku ngerti dalan tumuju ning Mojopahit. Ning endi dalane? Ora ana loro telu mung iki dalan. Dadi iki dalan tumuju. Iya. Ayo, saiki dibacot. Kok kowe nyandhek lawan aku? Glagah wangi. Dalan iki sing duweni aku. Mergo sing bau reksa aku lan kabeh kanca ruangku. Dadi sak wewengkon ana ing alas Glagah Wangi iki papan dulu. Bener. Yen nitik saka peraupanmu, kowe belangane para Brahma corah sampang dalan kang mapan ana ing Glagah Wangi kene. Ora tak silak. Pancen aku piranganing brandal. Penggaweanku saben dina ngerampok ranjane liyan. Mula kanthi kowe kena liwat papan kene. Nanging agem-ageman kuwi copot ten peneh mah. Lamun to sandang penganggoku iki tak wenehke kowe kabeh. Iya. Kamangka iki piranti. Anggonku tumuju ana ing kraton Mojopahit. Lamun to iki tak wenehke kowe, tak pasrahke kowe kabeh. Mesti wae cabar gegayanku pengen tumuju ana ing kraton Mojopahit. Dadi ora kok ulungke. Ora bakal tak weneh. Putri mari.
Gurung ngetokke keringet sak tetes. Wes tinggal langgang colong mlayu. Tak kira wis sagro sing pentongan, ngono lan salah. Nyatanipun gedhik kemawon boten wonten ingkang siset kulit. Syukur yen kaya ngono ya. Dados ngantos panjenengan nimbrung wonten ing papan menika. Ingkang tutulung kalih kula niku panjenengan. Mbok menawa kaya ngono. Mergo pun Kakang mesake sliramu tingkes kabeh para brandal kuwi mau. Kedahipun kula ngaturaken matur nuwun nanging boten. Boten. Ya iku sih. Jalaran panjenengan sampun wani nyarui perkawis kula kalian Wono lan Salam. Mergo sliramu isih kadangku. Kula ngertos. Kula ngertos. Ampun dinakwa menawi kula menika kalah. Nalika kula gegelutan kalian para brandal-brandal kala wau. Engkang nami perang menika kedah ginakaken reka dayan paweko. Nalika kula tingkes tenangipun trenggiling api-api pamrih kula pados lenanipun Wono lan Salam badhe kula jojoh kalian ya iso niki. Lamun to para brandal kuwi mau ora tak tampani Jaya Kawijayan mesti wae kelakon sliramu loro. Sami kemawon panjenengan ngias kalian kula. Panjenengan ugi ngertos piyambak. Nalika kula gegladen saben-saben gegladen. Mbok menawi kula sampun timbang kabisan kula kalih panjenengan. Ampun soro Kang Mas. Sinasa panjenengan kadang sepuh kula. Nanging menapa pepuntanipun? Kedahipun kula ngajeni panjenengan. Mewon kadodosan kados mekaten. Napa tasih patut kula ajeni panjenengan? Banjur sing kok karepe iki piye? Nalika tasih mapan wonten ing Palembang. Kaya-kaya saben dinten kapidak rasa manahku. Yun sewu saderengipun. Ngantos panjenengan leledang wonten ing alas Glagah Wangi. Tenanipun badhe tindak tepundi. Pangujub pancen pengin tumuju ning Majapahit. Awas, Ya iku sih. menawi ngaten sampun cetha welo-welo. Nek ancat panjenengan badhe tumuju wonten kraton Majapahit. Badhe nemel kamukten kalian ku. Dadi gedhe cilik sliramu go bakal tumuju ning Majapahit. Boten sisip Yen kaya ngono mapan kebeneran. Ayo bebarengan tumuju ning Majapahit. pripun bebarengan tumuju wonten kraton Majapahit. Pancen bener. Menawi wonten kedadosan kados ngaten, kula kedah sesarengan panjenengan. Boten. Sarene panjenengan sampun ngirang-ngiraken kula. Nalika wonten Palembang napa malih wonten ing Glagah Wangi menika. Mila saring menika midhangetaken pangucap kula kang pungkasan. Ya iku sih. Sinesenan bumi langit wonten ing alas Glagah Wangi. Upaya panjenengan banyu sudi anggen kula nyawet. Upaya panjenengan godhong sudi anggen kula nyuwek. Kula panjenengan pedhot seduluran. Ya iku sih. Kenapa panyokro bawane Nyai Kusen marang aku sing kaya mengko? Njur apa salah? Ayo! Menungsane Kang. sing wani nyabarake nggonku arep entuk pangan. Nalikane katingkes Kusen ning tangan meh wae aku entuk bondo donya. Sapa wae ora bakal ilo lamun to kadange dikiloro kelawan liyan. Mergo Kusen kae isih kadang. Dadi kowe kadange Kusen. Pancen Sapa kang dadi aran? kasan kang dadi aran. Bali takon sapa kok sak ngono? Aku Jawana. Joko Aku Joko Salam. Joko Sal. Tak jaluk mandheka semene wae. Aja kok bacutke seneng gawe kapitunan ning liyan. Aku gelem mandeg. Gelem mandeg nggonku dadi sambang dalan waton ana pitukone. Apa pitukon? Sandang penganggomu deleh kene minangka ganti ijol sandangane Kusen. Kowe kepengin sandang panganggo? Yo, Yen bisa rebutan. Joko Sal, piye? sedulurmu Joko Wono wis tumekaring pati. Kajojoh waduhe kawan pusaka. Aja bungah meleo kowe. Padha Joko.
bondo dunyane. Ayo doyak. Doyak. Ngedap-ngedapi banget. Kastene wong tanah Jawa. Joko Salam tak jojok padhe. Sawise dilumpati Jokowono nanging Desa Waloya tumaning jati-jati kemahe mawon. Kosok bale sing kaya ngono. Kasten sing kepiye? Yen kaya ngono aku bisa sabar. Aku bisa kalah lamun tetandingan lawan Jokowono lan Joko Salam. Nak Mas, iki yen aku krungu tembungmu, kowe genang-geneng dhewe kaya dening wong edan. Jane iki mau ana kedadian apa? Lan cetane kowe bocah saka ngendi? Yen aku nitik sandang penganggumu kaya dening putraning Nalendra. Diwanohaken kemawon. Kula Kasan kalebet putra wonten ing Palembang. Putranipun Ibu Kadamsi. Bocah sangka sebrang putraning Kadamsih. Leres. Pangujub kula kepengin sowan wonten ing negari Majapahit Eraspodo wonten ngersane Sinun Prabu Brawijaya. Nanging emanipun wonten sak tenging wana menika kula dicandhek dening Brahmacora, Jokowono lan Joko Salam. Dadi ana ing sak tengahing alas Glagah Wangi kowe ketemu kelawan begal sing jenenge Jokowono lan Joko Salam. Leres. Yo. Lampahan. Kula tandingan kalian Jokowono lan Joko Salam. Emanipun kasteni Jokowono lan Joko Salam ngedap-ngedapi sang. Kasektene kepiye Den Mas Kas? Saben-saben Joko Salam kula tamani pusaka tumangkane pati sak sampunipun dilumpati Jokowono saged Waloya tumaning jati kosok wangsulikun kados pekat. Pancen aku percaya uga aku wis keprungu yen brandal Jokowono lan Salam kae brandal sing wis ora enak iwake bebasan tinatah mendat jinara menter ora tedas papak panuning pandi. Yo, iki ngene. Apa Den Mas Kasan kira-kira isih wani kelawan brandal Wono lan Salam kumau? Lajeng kangge bondo kegiatan menapa menawi to kula wani kalian Brandal Wono lan Joko Salam. Yen pancen Den Mas Kasan isih wani, iki aku bakal weneh cara lan kowe. Sak krunguku manungsa sing duwe kaliyan sing kaya ngono kuwi kena diarani raga loro nyawa siji. Kuwi mau bisa cilaka utawa bisa tumekaning pati. Sakarune kudu kok dukombo. Pun dukombo. Nanging pangapun sakdenipun. Estunipun panjenengan menika sinten ngantos panjenengan paring sabiyantu kalian. Yo. Aku Makdum Ibrahim ya Sunan Bonang. Matur nuwun sakderengipun. Menawi mekaten badhe kula sumbari Jokowono lan Joko Salam. Yen kaya ngono, wong tuwa tak sumingkir Kados piyapunanipun. Jokowono lan Joko Salam. Iki lho adepono Raden Kasan. Metu Joko. Licik kepiye? Perang urung puklek, balungmu beset, kulitmu wis tinggal glanggang colong playu. Aku ninggalke saka pengarepanmu kalah kelawan kowe sak kloron ngono ora. Nanging jeneng peperangan kuwi mawe kacara. Aku lek papan sing rumpil dimen gampang nggonku mikut lawan kowe sak kloron. Kasan. Kudune kowe mawas. Kowe iki mung kaijenan. Apa sing mbokku bondo kekuatan kalamun kowe musuh Jokowono karo Joko Salam. Pancen bener Kasan wong siji badan sak juga loro tekan ayang-ayang. Nanging aku ora bakal miris lamun to ngadepi kowe sak kloron. Sewani. Hancurke. Sisan gawe
Watana kaping 100 paribasane midar-mider ngetang ulun ngalor ngidul. Kaya mesin gilingan watu ora bakal bisa urip meneh. Yen ngono adikku temekane pati waduh cilaka nyuwun pamunten. Saiki sekali mati. Apa isih mbacut seneng jarah rayak lan gawe kapitunaning liya? Waton kula panjenengan paringi urip. Kula mboten badhe mbacutaken Kaya mengkono. damel kapitunaning liyan. Janjira bakal ngambali kabeh tumindakmu. Nggih. Yen pancen kowe sagu sing kaya mengkono. Ing kene bakal tak ayomu. Nggih. Kejaba saka kuwi lamun toleren nggonmu tumindak seneng gawe kapitulian bakal tak angkat minangka mitra. Raden Kasan kersa ngangkat kula dados mitra panjenengan. Kaya mengkono. Matur suwun. Ing mriki kula badhe nderek gesang kalih panjenengan nanging nyuwun sewu. Kula wiwit alit ngantos ageng. Kula mboten nate pisah kalih adik kula. Nggih, Joko salam. Dimen kula mboten gampang ngalekake dhateng adi kula. Salam. Minangka panjenengan dados paseksen jeneng adi kula badhe kula sawiajaken dhateng kula. Kanthi sesebutan kula Wono Salam. Niku wonten sponsor Sarimi niku. Kok anggap sponsor Sarimi? Lah jenengan sinten? Lho pancen wong muslim iki anggun-anggunane ya kaya ngene iki. Nggih. Kae Sunan Bonang. Sunan Bonang. Romo Sunan Bonang. Aku keprungu sakwise sedulurmu Wono tumekaning pati. Nggih. Jenenge kok dadekke siji. Nggih, kula sawijiaken. Wis saiki kearan Wono Salam. Leres. Wono Salam, Nggih, kula. janjimu kowe kondo tobat. Mongko saiki kowe pinangka dadi mitraning Denmas Kasan. Nggih. Semenaga kowe bakal tak angkat dadi muridku. Saestu napa? Hmm, Panjenengan angkat dados murid sampean. tak dadekke muridku mengko kowe tak baiat dadi wong sing Kecewi saking menika kula sawetawis ugi kepengin nderek ngangsu kawruh wonten sapa panjenengan. matur nuwun yen Denmas Kasan nglenggono kepengin ngangsu kawruh ngenani agama Islam. Lah, cetanipun Denmas Kasan menika badhe tumuju wonten negari Majapahit wonten wigatos napa Denmas? Badhe ngaras padha. Ngaras padha kelawan wong tuamu. Lah Yo, yen pancen Denmas Kasan kepengin tumuju ana ing Praja Majapahit, yen miturut petung dina iki kurang apik. lajeng Sawetara Denmas yen kersa bakal tak jak kampir ana ing Kasunanan Ngampel wis dhisik. menawi katen monggo kula dherekaken. Wono Salam, Nggih. semoga kowe bareng bakar Parengaken